Aku dino iki ana oseng-oseng campur tempe lan ana sambel panggang sak lemper. Hai guys, assalamualaikum. Lah ceritane guys, nek kene iki aku tuku iwak panggang regane iki 10.000 untuk telung iris koyo ngene ya guys. Lanjut nek kene iki aku ya tuku tempe telung ler, terus aku tuku cambak utawa toge. Togene nek kene langsung tak kumbah ya guys. Bar ngumbah toge lanjut nek kene iki aku ape nyambel seperti biasa kesukaanku ya sambel kukus ya guys. Sambel kukus iki mek panggang iku menurute wong-wong ku jarine pedes mek disuambel koyo ngene iki guys. Ladalah iki kompore yo error barang wis tak unggahno kok yo ora iso dicethetno iki kompore. Ya Allah. Wis ojo emosi. Terus nek kene iki lanjut aku iki nggo serang-gasreng iki ana bawang brambang lombok sing tak iris-iris, nggo bumbu toge ambi tempe sing tak oseng-oseng yo guys. Seperti biasa diusang asreng ngasih bumbune ku mateng bariku dilebokno iki tempene. Wis setengah mateng tempene lanjut iki dilebokno toge alias cambah ya guys. Wah ngene iki lho guys, setengah mateng wae masake iku wis enak era pekaruan guys. Apa meneh segone anget-anget walah ora ngentekno sego temenan iku lho guys. Wis lawahku mek loro iki ae guys, sing penting iku enak tur mareki.